Benjing beda gumurung saking bata gelar negeri ingkang swara busananira lan saya dalira saka ing jwalani diarsa madangi jagat ngomong amreng sambut ing ukir bapak bang sumirat nasana ting saya nampak minggoan gunung-gunung Sikar bitara aja bolo lampai condro kaya tapi barang majemukan
Timon lirik kegonang Sorak sote tampatan So lan pacare dasare mongso kandika Selangkau kawayak nanjering barang soalnya matas orang panas ngabosok baning wono selebak wono kang yoko Ibran Paci pinatesan bengaran ganggo pilih taksino sinung gawa susuring sarpo sisih lor tinepi padas juri bareng gunung Gorkako sak pandoling ketinggalan jaman
kanugeng sinung simbarang rembuyung pinubung ngonyot gantung kok sasat rabuting yaksa goro madani ngalaske bekani ngas ora bengok rawuh nyuket ruwete ora mangger dinudel gelonggong lawan penjalin sinasampan glubet kang gatel kula perintah kang Subeng Rawa bajul sengara ing lendhut kompas kapit dulute nyipat dhetone mabruk pindha kalah ndut begetonggo gurul gerombolan nyubuh mri kemarung mri bandel sisir batang koken lan siping ngarengah ngajak bilai gumuk-gumuk uleng-ulengan orang oke dados sundunging satu woko suara sangalan bersenasa landak kang lagi macak ini dari ngelak sawar ngiter monyet-munyuk metek tinggal muncul ngomongnya sambil maju paling ini batang ayam kita gageng praninggal gelanggang payungin merjang perhatan buta roje kapikul jadi sabrukan lagi ya kodoh gerombolan gajah geliah lumaku kintil beriki sambil melu toksi manyulan biar kebrotok gegremetan mancing telo terus yang sangkut kantong solo swantening dojokan toyo nadyan gawa senyuwingit nadani ngoro kami yoko pewa dini hono ditain berdoa wujud Gandharwa nenggih pangarsane para Gandharwa kang wisik Bathara Citrasena kemarang milai madani parapatan sine bosan ya para Gandharwa kang samya Angabiyanto sawetawis menggaring sang Citrasena kewa semangkut dari kandos tangan kan itu mangkono sayangan seswani para kadang Gandharwa Yai Prabu Gandharwa Baedi ana wigati apa kakang animbali marang kadang waktu Prabu Gandharwa Baedi mulane siang disakuan dia tak timbali marang ayu
ingkang wiganti bakal ndakan ing rembug swasana ing jagat wektu iki Yai. Kersane Kakang Citrasena menggalih kahanan jagat sing kepriye Kakang? Apa sing ora nyumurupi kahanan jagat kang muwati iki? Iya Kakang. Kakang Bathara Citrasena yen to Kakang ngganggu swasana jagat kang muwatirake pancen kepara nyata. Sabab ndak sawan sing bener durung karuan bener, sing bener durung karuan kebeneran. Katitik wong bener dianggep luput, wong pinter dianggep cidra. Iku sabab perkara apa nganti aku ora nyumurupi. Luwih-luwih yen aku nonton solahe para titah ing madya wektu iki, para titah padha nenengke marang kadonyan, nyingkur marang piwulang luhur, ora nenengke marang piwulang kang utama sing diudi mung kejaba kebiaring kaendahan tumpukaning bondo aja donya. Satemah lali marang urip sekawit ana Ngarcapada kuwi kon ngapa nganti padha ora mudeng. Ing mangka kang pamerteni titah dititahke Madyapada kuwi aja nganti ngrusak jagat, nanging kinten mangun rahayu ning jagat saisine. Ewadene Kakang ya sampun saka padha kaleban milik marang kadonyan, ora jeneng mokal wani tumindak nista. Katitik saka akeh tampok begal kecu ngrempakaning para brahmacara, ora mung mentara njaluk donya, para malah wani ngilangi nyalane sing duwe donya. Iki kepriye to Kakang? Yen nganti kahanan jagat mung kaya ngene, ora jeneng mokal saya bakal rusak sari-sari jagat iki Kakang Kukul. Yai, Kakang Citrasena apa? Ndak jaluk kanthi banget siadi sakadan, sepisan aja gumunan, kaping pindho aja kagetan, kaping telu aja gampang percaya marang kahanan kang durung karuan nyatane. Sabab pengrasanipun Kakang akeh wong kang tumindak candala kena kanggo titik tumlingga ganti ning jaman Yai. Mengkono Kakang. Iya, yen keparang aku nyuwun keterangan apa jaman kuwi ana perangane kepara nyata di jaman kuwi kaperang ana papat utawa papat tataran jaman. Banjur apa wae Kakang piranganing jaman mau? Ingkang sepisan yaiku jaman emas, kaping pindho jaman perak, kaping telu jaman tembaga, ingkang orasan yaiku jaman wesi. Saben sak jaman mau umure kurang luwih ana 2000 taun. Iya. Dene titikane jaman-jaman mau ana watake dhewe-dhewe di upamane jaman mas kepriye? Jaman mas kasusunan isih utuh, tata krama isih murni, hambek asih mring sesama sarta tanduk tepa sira apa dene para sarana lan mangsani isih balung sungsung ing saben menungsa. Kabeh manungsa padha ngestukake sadaning pangeran kanthi temen-temen. Mula ora mokal padha kalis saka hambek culika, candala, jail, mutangkil, cetil sarta epeh. Iku mung kabeh sak padha disingkir hawe sapa kaperbaran dening jaman mas. Mulane jaman mas mau bebrayang sak jagat iki anane mung sarwayang tentrem, daya dinayang sarta tresna tinresnan, ora mung ana ing pangucap nanging kandhas teka tindak tanduk ing saben dinane ya. Kuwi yen jaman mas kepara nyata. Lah yen jaman perak kahanane kepiye Kakang? Jaman perak ing kene wiwit menungsa wis wiwit ketukulan dosa.
ora kita lagi bribik-bribik saka sithik ning saben menungso wis wiwit seneng nindakake utawa ngangen-angen hambek Durjana Juti wiwit seneng goro wiwit seneng jinah bandrek kang mengkono mau tegese adege kasusilan wis wiwit milih sithik wis ora bisa jejeg nalika jaman perak mau kadur silang durung wani ngeglo durung wani melok isih gedemitan ana pengingati saben menungso sabab rikala semana ombak ing tata susila isih gedheran isih sentosa ya mung nadyan mengkono jagat wis wiwit pincang wis wiwit miring laku ning kautaman yai kuwi yen jaman perak apa apa lah yen jaman tembaga piye suasanane kakang ing jaman tembaga mau kasusilan kelawan kadusilan wis gebrak padha digayani iki ing endi ana piwulang suci digelar ing kono uga banjur ana kawruh kadurakan ingkang jedul wong-wong kang gegulang kautaman ing saben dina kudu tansah adua karo kang padha pindak dursila kabecikan saya diundakake piyala ya saya ndrebala nalika semana wong kang ora jejeg imane padha bingung ora bisa mbedakake endi dalan kesucian endi marganing bilai sabab kabeh kawruh lan piwulang padha dinipinlas endah lan semangke kabeh padha ngaku yen salah becik lan salah bener ya mung wong kang caket marang Gustine kang tansah waspada tunggune ora gampang dibrituk dening kulat manis wicara lamis yai jaman tembaga mau jagat ora mung pincang nanging wis gonjing miring wis akeh golek menyang neraka jahanam di kuwi yen jaman tembaga kepara apa lah banjur jaman Resi iki kahanane kepiye kakang nalika jaman Resi mau uga disebut jaman akhir kala semana jagat wis kebak dosa lan memala ya ketitik ana anak wani mateni wong tuane lan uga ana wong tuwa tegel nyiksa marang anake iku dumadi ing nalika jagat ngancik ing tataran jaman Resi gotong royong wis padha luntur tresna kinasnan dianggep keliru kabeh wong mung mburu-butuhe dhewe-dhewe nesnani awake dhewe nuruti kesenengane dhewe tanpa ngelingi marang kahanan kiwa tenene kowe cilaka ya kaku waton aku lan anak bojoku kepenak di jaman Resi mengkono iya kala semana bab kebecikan lan bab tata krama bab unggah-ungguh welasase ya isih ana ning kabeh mung lelamisan yai kebecikan tata krama unggah-ungguh mau kabeh mung dienggo ulas-ulas lair ingkang sejatine padha seneng marang watak cidra seneng gendung kumalungkuh seneng digunggung seneng dialembono ana ngarepe wong akeh iku jaman Resi saweneh ana wong kang reka-reka gelar kawruh kautaman ning sejatine ya mung kanggo nasabi nggone durga mangsa-mangsa kesusu selak sugih bondo donya jaman Resi mau yai umure menungso sangsaya cekak kekuatan raga sangsaya suda wis arang-arang banget wong kang tutup umure nganti liwat 100 tahun sing akeh-akeh lagi ngancik umur 20 tahun wae wis mengguk wis bungkuk wis lempok wis lamur lan sapanunggalane kaya mengkono mau sabab nggone padha seneng umbar nafsu dirai ngombe jamu kuat karbe nikmat pasang susuk ben digandri wong pirang-pirang lan liya-liyane saengga ngono banjur padha kelangan berkating Gusti wekasan bedel kulite getas balunge cekak umure yai mengkono kakang kulye nanging di adile kang maha kawasa jaman-jamanmu gilir gemanti mubeng nyaka nang gilingan upanane
saka jaman emas banjur dumanti jaman perak, saka perak menyang tembaga, saka tembaga dumanti marang jaman wesi. Nanging Yayi titenono sak enteking jaman wesi ing kono banjur bakal bali judul jaman anyar maneh, yaiku jaman emas. Pulih tata raja kaya jaman emas dek nalika semana. Yayi, dina iki jagat wis ngancik pungkasaning jaman wesi. Jagat wis ngancik pungkasaning jaman wesi. Ora suwe jaman emas tinggal banjur jemedul. Mula kekejemaning angkara murka dina iki minangka tandha yen Durusila Juti kurang sedhela kas bakal sirna tumuli gumanti tata sira tata raharja. Banjur titikane gumanti ing jaman mau priye Kakang? Judule jaman mas mau mbutuhake para satriya tama ingkang saguh ngentas bebrayan agung iki saka penandhanging kamurkan. Ngono iya. Ingkang mengkono Yayi, ayo padha tulinggal mapak marang enggal tataning jaman mas kanthi sarana kudu manunggalake cipta rasa karsa kang wigati kanggo makarya bebarengan. Kudu tansah masinangadan, kudu nyawijake tekad ingkang mujubi pemayu rayuning bawana. Kakang Citrasena, kepriye Yayi? Ndak cukup marang kahanan pancen bener ngendikaning Kakang Bata Citrasena. Kakitik aku wis mireng dhewe iki ana Narendra Kembar ingkang bakal nelar kamurkan. Dheweke wis bisa ketrima nggone tapa suwene 3 taun ora mangan ora nginum, yaiku Narendra saka Bata gelar Prabu Manima lan Prabu Maniman. Oleh tapa nyuwun kelawan pangeran kepengin bakal ngratoni jagat saisine. Iki mujudake yen dheweke iki sumbeling watak angkara murka ya sabab kabebalan dening jaman wesi iku mau. Mengkono Yayi. Iya. Yen to nganti iki mengko kasembatan pengajaping Prabu Manima, pangrasaku bakal saya rusak jagat iki. Sing percaya timu Yayi, Suradira jaring klebu dening Pangastuti. Nadyan to dilambahi tapa yen tujuhe iki ora becik, kuwi bakal ngempit gamane nigan. Yen nganti ora prayitna bakal tumanduk marang awake dhewe. Aku dadi kawula sayang. Wong kang watak angkara mau bakal bisa sirna. Yen disebedul satriya tama kang diarep-arep yaiku para Pandhawa atmajaning Prabu Pandhu. Ingkang napa iki lagi padha nindakake tapa mapan ting madyane wana kami apa. Lho Yayi ditenono. Yen disebedul Pandhawa kang angka 2 yaiku Raden Werkudara sing bakal mbapati marang angkarane jagat. Lesak poteng sembling ngulati Puspita metrintah kabarne misering taman anon kang sekarwal siki misering jasmaya no cantumro Aspatai-kataiku gandaro kau ingkang sowan wilayah dan meninggi kula ingkang sowan gugulun orikati opung gandaro kau sowan kula atur menika gegere madani wono kadatangan wadya kula segelas papan wingking saking Bata gelar balaning Prabu Manima ingkang wigatos badhe pinanggih dhateng gugulun. Kuliwan jangkam dari langit kalah selangkat Pemerikin sangking sama wekam drum Sabaran kau bulu bermoyak maik Langkah kakang bulu lagi baik arasani Malis praktono kini kakang. Iya Yayi
para katang aja padha melu tak petoke dhewe apa libatke takon iki mantu iki ngaraposo mungso sangkem jojo kantaran bau sayekti dingolino pateng lampus sirna kadyaning paugon wah durungan cek madani alas keparanggul sopo ini pambuh parang batakon sopo senengmu sebagai keraton motor gelar kasesan laku manimo aku tunggu pandang garbo sopo ini aku bor-bor sesuatu janing pol kantarmu wah bejo bilang kita orang-orang ring kantarmu Cito Semo ono marang kautus marang gustiku menurut marang kowe kang wigati sinuwun bakal mundhut gandhawa cacah 100 marang jeneng sira kang mengkono he Cito Semo paling ngapulungno panuruting gustiku yen pancen njaluk dituku aku takon reganing gendro siji pira aku ora nyulayani kowe ganti kanggo apa golek gandarmu disembelih kanggo ganti kanggo saji keparak nungso lan foto-foto benak siko kesempatan pengajake ngarep yen bisa nglangkai ku narakan Cito Semo tapo arep opo wani marang aku endi kang kaya Cito Semo mangga nggo sumbang kumalun-tun tur teranto omong kang jolone aja kakenmu Citra Seno sira aja Jaya Kuno Sakti janji
leno mesti ajur ramon-ramku dadi rampon ya
sangka wingguwiat ampun lirku mampang meltek mangsa putus sing sirang udah lama sentosa lantok nyoi lang mundur trajange dhewe amuk sramarta Jayawarta sapa iki aku Bathara Citrasena rajaning para Gandharwa alah iki tak goleki kowe sapa Narendra mboten gelar aku Prabu Manima Citrasena ana paran aku Walasana nempel wadya balamu gendro cacah 100 yo Jawa tak ijoli Citrasena kesempatan karo menangi aku njaluk ijol apa iwa ati lho kok mau mayar ati sapi apa ati pitik ati menungso ati wong iya kamu tak jaluk atimu yen wis tok atimu genti tak ijoli Gandharwa wah ngedek marang aku apa kamu ora slamet karo aku endi bala maju bareng tapi Pak Makani tukar lungan sila sa barat wah Mang lemo tanpa kamen keberi kakang Bathara Citrasena Yai Badi Bonobo nyata sekti mondro aku loro iki kandidik yen tak pancen sijine dilangkai bisa urip hari meneh mengkono oh adalah keberi kakang guru iya Yai
Ratu loro iki kena tak ibaratake banjir sing lagi teko. Jalan sing lagi negar. Monggo iya. Prayogane ayo. Padha ninggas sampeyan kene. Dados awake dhewe kalah, ora kok kalah nanging ngalah sakop ndasalke dudu mungsu awake dhewe. Prayogane golek sayan bae iki. Minta saya sapa? Ayo kanggo pati ngendi pamaning para Pandhawa. Kuwi ganti minta sang para Pandhawa. Ayo tak dereki Kakang. Citrasena aja mlayu bae. Aja mlayu tak tututi pater.